Proses penjemuran padi bolo yang kita panen kemarin saiki wis mulai dipepe. Nah, nang kene mepene ora duwe lapangan, ora duwe latar, dadi ning dalan. Ning dalan poros depan rumah. Alhamdulillah wingi panene rada lumayan. Iki sing wis dipepe san wingi. Iki sing urung dipepe terpalentek. Iki sing tukang mepe do tepar. Nang Kalimantan wis pirang tahun, Bu? Nang Kalimantan wis pirang tahun? Tekane mar kalau 12 tahun. 12 tahun lebih. 12 tahun tapi sukses sisan. Sukses apa? Dubuk. Besok diretengkas, urung tekan wayahe. Wis alhamdulillah. Ya, muga-muga sesuk kayak sukses. Timbangan nang Jawa ya. Ya. Nah, iki piyayi Bluro iki. Piyayi Bluro gletak wae. Gletak wae rada lemes. Lemes ora sahur. Oh, ora sahur. Ora kalau sahur. Malah bikin video.